Jopo do nelongso jamane jaman wis tuwa. Urip kudu ngaji. Dinggo sangu sombe nek mati. Mati-mati iku. Mati. Matiku ana telu. Mati-mati-mati yo. Mati nembelo lan bangsa. Mati-mati utama. Mati ne bundut kang kuoso. Mati-mati nesto. Mati ne ora ketompo. Sampai bedek, tubruk mantar, kejegur genok. Nek banyune beg kejegur. Oh iya. Preng nolop nolop Mbak Ayu lungo nginep nginep neng lumutan susu gede ngemut-mutan tak cilik, tak loro gak mau tuku mumutan susu sing sakmene lho liwat sing arep kok langsung diut mulu-mulu lek ngemut super-super lori susu kemper di olori aku kan tau mergane ning pabrik susu angger bendina nguluri sapi poan sak timbo 50.000 delalah karipan tapi tak tandak masaku sapi wedok keliru sapi lanang aku tuh sepak jwedep mendal aku kowe iki nek karipan iku mripate melek aja kakean lem turu wae ya gak ngono jendani nak tak gawe menusa iku mripat kok oh ngono ya lah jajalan wong nonton mripate ngantuk engko lak dengklung lho cagake mripat oh, berarti cagake mripat iya tunggalnya manusia ini rambut dawa cekak ini ada ada ya? Ada rambut dawa, rambut cekak orang itu rambutnya dawa rambut dawa ini sirah sirah cekak ini ngidep ini cekak ini ngidep gue itu mau rambutnya merotuan wedok gondrong hidupnya lana ada ya? Orang ada ini gondrong yang nutupi meripat balung ya ada loro? Balung ada loro apa kabeh? 6 karo tua ini balung 6 balung tua neng geger iki balung tua neng sikil apa sikil neng balung nom neng irung balung nom neng irung itu mau balungnya wong nonton irung iki tua dan aku neng anak-anaknya digo ngesu nak gubrak kabe oh iya bener digo turun kok nyotoki kasur mbak dateng pun tiba oh iya ketelak iya yes you yes you iya oke, iki ning daleme Pak Rois. Ya. Dijungakno muga-muga putrane dadi yo nganten sing sakinah mawaddah warahmah. Lho nek iso ngekeki sanan-sanan sing ngene. Sing dhisik Mas Aris, yo nimbali Wahyu Budaya. Wis 4 taun mbuh 5 taun lho. Wis tau ya? Oh, ning kene iki. Nang lagi iki aku. Iya, iki wis duwe putra. Oh, wis. Lah iki ngantene adine. Iya, iki adike. Aku arep rene mau lho. Sore ngalun batinku rak anu apa jenenge aku mau engko nek tekan me Pak Rois aku gak mangan ngono ya aku mampir ning kono ning gone warung kono lho aku leren luru lontong tahu wetengku ngeleh memang heeh bareng tekan kono aku tahan takok Bu nggih tumbas lontong tahu nuwun sewu Mas lontonge telas niku karek tahune boten napa-napa lha ngeten iki tahune pinten 2003 aku gak sudah tuku bali aku. Nek wis mlebu warung ki syaraté kudu jajan. Emoh iki 2000 pira? 15. Lah tahu 2000 telok didol nek wetengku mules. Koplak iki koplak kok. Lho kok koplak iku? Dak bener ah, aku iki wetengku ngeleh. Iya. Luru warung. Delalah luru warung lontong tahu, lontong entek karek tahune. Mbon Bu mboten napa-napa, lah tahune pinten? 2003 balik gak sida tuku carate iku nek mlebu warung kudu tuku iki 2000 pira 19 lah tahu 2003 kok didol nek wetengku mulus kempresakno piye weteng mloro lak wis dong ngomong ame lho oh alah aku malah ape geger karo bakul mie kono mang lah kok geger eh kok geger berapa aku ya tuku mie aku ndek dhuwit 20.000 iya iya ta lah mie regane 4.5 4.5 terus langsung tak bayar lah duitku 5.000 kok disusuk mau 500 itu ini kok malam salah sapa malam bulet ini kok eh kowe iki lho kok bulet yo aku mbak kebulah kowe tuku mie aku tuh terus ada duitku 5.000 duitmu 5.000 iya lah mie ini 4.5 tak kayak duit 5.000 aku kok disusuk mau 500 itu
Lah duitku lak ilang. Aku ketemu Mbah Mudin kene ra bingung ketemu kowe kok bingung. Ngene lho saiki ngene. Kowe tuku mie. Iya. Regane 4,5. Duwike 5,000. 5,000 disusuki 500 kok. Ya bener. Hah? Ya bener. Lah kok bener? Lah duwike 4,000 endi? Iya ya. Modheku 5,000 kok. Saiki saiki ngene. Duwike sing 4,000 nggahno. Nggahno ning ndi ora desak. Walah. Iku jenenge kowe ra duwe dhuwit, goblok. Wong ora perlu digeger kadung kok iso. Ora perlu digeger, diaturi panglipur. Oh iya. Digendhingno, kowe saiki bawa. Bawa ning Jakarta kok. Lu bawa aku maksudnya ra bawa ning Jakarta iku jenenge. Lah bawa. Mate ke bawa gendhing-gendhing ngono lho. Oh. Kowe iki ketinggalan. Wajibe ketoprak kudu iso gendhing. Kowe iki ketinggalan lagu-lagu jaman saiki kok. Perjuangan. Halo, halo Bandung, ya. Ibu kota Periangan. Bener. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah, bau tak? Pangke sudah ibu le. Wekin kon nyanyi kok malah bingung iwang. Nek kowe ra iso nyanyi, aku tak nyanyi Siarno. Judule 5 menit lagi. Goblok ibu. Ayo Siarno. Nyanyi ra iso kok. Bapak ibu. Ini penyanyi dari Sorkretek. Sorkretek ya aku ki. Dari Nyagel. Ayo. Akan menyanyi lagunya 5 menit lagi. Silakan. Kue musik ah. Tang ting tang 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 ting tang. Ayo nyanyi. Ting tang ting tang ini boleh. Ding tak ding ding tak ding ding. Ono lo. Kue kue irong ketelir rabi ya. Ngono ga? Tak kedak das. Tak kedak kedak das. Kedak sumpah kono. Kowe kula musik kok iso kangelan iki lho. Dudak dendeng ngono lho. Goblok. Tak bocah gendeng, tak bocah gendeng. Wah, nyanyi kok repot iki asal. Sing repot yo kowe. Wong aku karek nyanyi kowe sing musik. Tak jeng tak jeng lagune 5 menit lagi. Lagi. Tak jing jing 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 tak jing dan nyanyi. Iya iya. Tak jing jing tak jing gitar tenan mono wong band tenan mono wong iki cangkem. Di tak jing jing tak jing jing tak jing jing tak nyanyi ya. Tak jing jing tak dan nyanyi ya. Iya iya. Tak jing jing tak jing ora band tenan aja iki cangkem. Di tak jing jing tak jing jing tak jing jing tak jing jing cincang nyanyiannya judulnya apa? 5 menit lagi ya iya 5 menit cakem kok iya 5 menit lagi nak anu karena aku nentek ke gelem gua rumah sakit ganti kapan-kapan ya musik lagunya kapan-kapan silahkan ditemukan musik ya duh cek duh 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 nyanyi cek duh duh cek duh duh cek duh kapan-kapan tegese sapan-apan mbok lagokno iya tanteni kok wis lagu dangdut lagu dangdut lagu dangdut iso lagu dangdut gak seneng aku sing putus cinta iku lho iso ta ora alah iku genane Roma karo Mansur do tukaran ngono kok perkara apa Roma kan nyanyi ngene gadakan Tuhan itu satu Mansur moro dua dua dadi geger ngono kok aja Lagune Roma iku ya katakan Tuhan itu satu, nek Mansur dua-dua. Iya no. Iya. Putus cinta nganggo ral. Sudah ku kenal umur. Iku andan goblok. Mosok putus cinta tekanan dan sudah ku kenal
gambare. Kok teko adan ya? Nyeke kok guyu. Sopo sing gelem cangkem ora lek guyu sing piye? Ana lho, ndek lambe ndek cangkem ra iso guyu. Ya tetep guyu. Ana. Apa? Lah iku cangkem sumur. Kowe tuman cangkem sumur guyu. Ya, guyane kowe no, Kak Isa. Kowe iku botak, Kak Isa. Lah iya. Anane ndek kuping ku ya iso guyu. Angger ndek kuping guyu. Anda sapa? Eh? Iku ndek kuping ora iso guyu meneng ae. Apa? Ping wajan iku. Lho, dungokno kowe kono. Ayo gedeng kowe, gedeng. Gedeng. Nyak lagu apa gedeng? Lagu, lagu putus cinta. Iya. Judule apa iku? Ya putus cinta. Gusti, wong lagune ya putus cinta ngono, Kak. Oke, ku jane iso nyanyi ta ora? Sudah ku kena iya ya. Iya, lagu iku apik lagune anu. Lagu gedok, gedok. Lagu gedok piye? Isabila, Isabila cecel. Isabila andalah aku lah pendukungmu. Patriot proklamasi. Eh. Masa kok lagu tekan kono iku lho? Kok Isabella kok tekan kono iku? Isabella adalah akulah bentuk. Iya. Ya ben ngoten kok. Nggih. Angel lho lagu ya. Lagu iku gending sing apik Sriuning Mustika Tuban. Isa aku. Sriuning Mustika Tuban. Apik ta ora? Apik, apik. Labuh tresna lan sabaya pati. Rene-rene bebarengan. Ayo kanca. Iku malah menggok teko kono, kok iso. Yo, lagu ditinding. Tinding. Tinding ca lagune gendinge Ngidam Sari. Ya, cocok Ngidam Sari karo bawane Mas Ceblong. Shalala. Karo dongakno. Shalala. Ngantene loro karone. Muga-muga dadi nganten sing rukun, dadi nganten yang sakinah mawaddah warahmah. Ya ta. Sing wedok, ya. Sing wedok ndang duwe turunan bobot 9 wulan 10 dina, ya. Lahir cenger metu lare. Metu bocah kok metu lare iku tak miber ta piye? Wong iki wong Jawa. Bocah nek dibasak napa? Lare. Lah iya, lare ini sinten niku lho. Oh iya. Pas Tinding lak sing miber iku. Tinding ca Ngidam Sari. Ayo. Dowong. Dowong ayu. Peputane ngati. Eh, tak kandhani ya, Mas. Tak kandhani. Jebule wong nonton toprak iku ana sing manja. Ana kenapa, Pak? Ana sing manja. Di. Delah. Kursi nggo lungguh apa? Sikil. Ba? Bakang. Lah sikil kok malah lungguh kursi. Ngarep iku. Kowe ku ora ta ora? Ora iku apa? Kikile diketona. Ayo. Sing tenanan nek gedhek sing tenanan, sing tenanan. Nek gendhek sing tenanan. Aja ngas. Iku lho guru nganune. Aja nganti ngisin-ngisini wong. Makan cocot aku iku. Bareng mbebel ciriwis menawa. Ndak loro. Kaya ngene wong nandang asmara. Irungmu kebon kangkung apiye? Apa talaku dhewe? Pamit lo ketoprak kok madep rono, Mbah. Madep rene lho. Sebo iki ngerti ku ame niku lho. Yo dewa jawatokong. Welas ana mring wa mami. Nek guyu-guyu nek watok-watok iku. Besok kapan kadekan? Jejer lang wong ayu. Eh, eh, bae ning
ngisor nek ngene. Kowe aja mencap-mencap sauriah ngono. Dadah. Upamana ya kudu tanpa prau sasar sarah ing bebetri. Nyidam sarias moro upama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari upama wong ayu aku kan bakal kliwati sinet sen lintang eluku semono dadi prase daning ati suka kudu eling kelawan waspada kesalane karo pamirsa kabeh pangapura nyuwun pangapura panjenenganipun Bapak Ro isak keluarga sak bubare nimbali ketoprak Wahyu Budaya muga-muga pinaringan rezeki sing agung barokah muga-muga keluargane dadi keluarga yang sakinah mawaddah
warohmah, tinggali sabu jagat supaya dunia sampai akhirat selamat uripe. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kowe guyu. Ayo bedal.